cinta ya Dek ya. Ora gathok ya. Heeh. Nek ancene tresno tenan, kudune iki jujur ya sayang ya. Aku arepe jujur. Apa kacang ijo iku, Bu? Iku bubur. Bojoku sono. Meh jujur ae aku. Ya, Lek. Ayo, Lek. dasar nontonnya pucet ya deh ya. Dilanjutnya saya ini mau jujur kabeh ya anak-anak ya sayang ya. Ya pasti tiga aku laras sudah zero. Mas Dai.
Ya sayang dipersembahkan buat bapak-bapak tamu undangan ya sayang ya. Sudah terbukti jujur anak kudu ya melu jujur ya. Mana, Mbak? Kita kok teles-teles lah Mbak sampean kok. Teles apa nih? Oh, durung-durung wis pemanasan wis teles kabeh ya sayang ya. Kuwi artinya nek bahasa Indonesia nek teles